Iya. Nggih, sugeng dalu Bapak. Ya, mbok aja Bapak, Om. Lah pripun Om. Anjing. Bapak ora. Sugeng dalu Om Dalang. Nggih, sugeng dalu Dik Lintang. Nampi sepindah menika kepanggih panjenengan. Pindah ngendi? Sekali Sepisan. Nah. Nggih, sepisan. Nggih, matur sembah nuwun. Baru kali ini ya. Nggih, dari ajar nggih Om. Ajar kok njaluk bayar. Maksudnya itu derek belajar. Belajar. Nggih, kan nggih. baru sekali kalian panjenengan. Nggih, nggih enggak apa-apa. Ya dianggap aja kayak sudah berkali-kali gitu ya. Iya. Nggih. Dianggap kita itu sudah kulina gitu. Sudah kulina. Sudah kulina, enggak usah canggung-canggung. Ya. Nggih. Silakan Dik Lintang menyapa warga masyarakat. Nggih, alhamdulillah. Dalu menika saged sowan dateng acara Metri Dusun nggih Om. Dusun apa desa? Dusun Wukir Sari. Wukir Sari. Pocong Imogiri. Wah, nggih. Alhamdulillah tadi sudah acaranya sudah kirap loh Om. Kirap. Ya tadi acaranya sudah padat sekali tapi kula pas dugi mriki pas wonten kirap wau. Oh, ana kirap barang. Wonten kados kirap napa Ayo, napa acara wau, niki wis nggih. berlangsung selama 3 hari. Oh, sudah 3 hari. Sudah 3 hari. Wah, luar biasa Ya. meriah sekali nggih Om. Nggih, nggih, mau niki ini didukung oleh 4 pedukuhan. Wah, 4 pedukuhan. Nggih, pedukuhan Klampe Sireng, Lambe pedukuhan sirang. Kok aku ya manut ae iki piye to jane? Waton Klampe Sireng iki nggone Semar kok kowe. Nah, ning pokoke acarane kuwi nganu merata no. Nggih, Maksudnya merata. ana sing resik-resik kerja bakti. Acara Nggih. pertama iki kerja bakti ngono. Nggih. Bar kuwi ana lomba anak-anak, lomba menggambar, lomba Mila, Hmm? Mila, saestu? Heeh, tenan. Ah. Kuwi ana lomba mewarnai, lomba macem-macem Jenengan anak-anak. kok mboten derek wau. Lah aku arep daftar ora entuk. Iya. Nggih. Dalu menika warganya sangat banyak sekali nggih Om. Heeh, wow sing nonton Nggih. pirang-pirang, heeh. Nggih, Mau Kakak. sing nonton sing ya iki ora mung warga Wukir Sari, ana sing penontonnya uga ana sing saka luar daerah. Nggih, ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu yang di sebelah kiri nggih Bapak Ibu. Dereng ngantuk nggih panjenengan sedaya Bapak Ibu. Nggih yang sebelah depan pojok serong nggih, sebelah kanan sugeng dalu Bapak sedaya. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem Gusti Yuda nggih Bapak Om. Gusti Yuda, Pak Nggih sugeng Antil. dalu Gusti Yuda, bapak-bapak sedaya perangkat desa Iya. dan semua panitianya juga solid sekali Om. Pak Bupati. Dalam? Pak Bupati Bantul. Oh nggih, sugeng dalu Bapak Bupati. Mirsani saka streaming. Oh. Heeh, saka Walah. dalem. Ah. Ayo mirsani mau bar aku kok kula nonton Mas Benyek. Oh, nggih aku ya ngono. Nggih. Mbah Iya. Kiswan ki ya. Nggih. Nggih di live streaming juga ya Om. Di live streaming. Di live streaming kalian menyapa teman-teman yang ada di live streaming Nggih. juga. Penontonnya sangat banyak Om. Nggih, wong penontonnya dudu banyak wong. Lah nggih, penontonnya itu banyak sekali Ayo, maksudnya. aku nonton mau jan- Jumlahnya itu banyak Om. Pocong menjadi lautan manusia. Nah. Heeh. Mau sing omahe rada adoh saka pocong sing apa sing lirene kuwi nggawa sepeda, limbrene numpak sepeda. Wah. Mm-mm. Nggih, tebih-tebih saking mriki nggih Om. Ayo sing ana sing numpak bareng-bareng numpak kol, numpak truk barang. Wah, kuwi saking Lah pengin-pengine niku weruh sing guyub jenenge rukun Lintang loh Om Kairo. namine Om. Piye? Rukun. Ayo. Masyarakatnya rukun. Lho lah iya. Nggih. Kunci menjadi apa Kunci jenenge? menjadi Kunci napa? menjadi makmur, kunci menjadi tentrem. Loh, waduh. Iki lagune urung muni lho, jane. Iki rudal saka nganu Iran. Om Kiswan ngantos ngujud lho, Mak Om. Sapa? Om Kiswan sampai sujud kuwi mau. Iya. Trauma apa, Mbah? Kowe biyen ya nganggo jeblok-jeblok ngono apa, Kis? Bayang ngene iki lho, Om Ah, Kiswan iya. ki. Nggih. Mas ampun nyumet mercon teng mburi niki sing ngrebab trauma. Iya. Ya. Nggih didoakan nggih Om. Nggih. Nggih teruntuk
warga masyarakat mriki sedayanipun semoga setelah acara mantri nggih. Merti entuk metri nggih bener. Nggih, matri dusun semoga semua warga masyarakat mriki tansah pinaringan kesehatan. Amin. Semua warganya sehat panjang umur nggih Bapak Ibu. Nggih, Kang Dering gadah jodoh mugi-mugi enggal pikantuk jodhonipun. Hah? Piye Mas? Dijodoke kaya dara wae. Lah ya piye to iki? Sing utange durung lunas gendang dilunasi. Engko utang neh tapi ya. Nggih Bapak. Pripun iki Om? Tadi pamundutannya juga banyak loh. Nah, sudah banyak, pemundutan sudah banyak. Juga. Terus tadi juga ada permintaan dari Bu siapa tadi yang dari Mas Soko Jakarta tadi. Itu fan-nya Mbak Lintang sama Mas Gading. Oh, nggih. Tak wacake. Saking ibu napa Bapak? Saking Ibu sinten Bu? Ibu Rosi. Hah? Sanes saking Bu Retno, saking Bu Retno Parisi. Manut mbae niku wau. Nggih, Bu Retno Parisi Tanjung Barat Jakarta Selatan. Nyuwun pamundutan. Terus wonten malih kala wau sing nyuwun pamundutan Nyidam Sari. Nyidam Sari sing nembang sing bawa Mas Gading, sing nembang Mbak Lintang Kairo. Wah, iki siap. Iya. Itu dicak nak kon ngadeg nak Mas Gading nak. Oh iya Mas Gading. Nah. Kusik cahaya. Monggo Mas Gading. Aku tak benake jarik dhisik. Walah, jarike napa suwek to, Mas? Sebab aku arep nembang ora mungkin aku benake gendeng. Ora sah tolah-toleh kok cuwes malah. Iya. Mas Gading, selamat malam Mas Gading. Kamu kok jauh-jauh dari aku kenapa? Ya sini. Oh ya deket ngene lah. Mbok rasa statue. Lah ya, statue piye to iki Mas? Statue ki apa, Om? Statue ki setelan cuek malu-malu. Wow, tapi lan ya ora dong statue. Statue, setelan cuek malu-malu. Ngono kae. Kok apa lek, Om? Lho aku cah milenial ya. Wah. Milenial kedaluwarsa. Padahal itu Gen Z banget, Mas. Lho. Wah, piye to iki? Ngono. Hus cangkeme ora. Oh. Mas Gading gimana kabarnya Mas Gading? Baik. Ya, Kamu nggak kangen aku? Kita tuh udah lama nggak bertemu loh Mas. Nah, loh, ya kan? tadi malam. Ayo kok capek iki. Etok-etok kan kita kan bertemu baru 2 hari ini. Habis itu kan kita LDR lagi. Waduh, iya. Aduh. Risa. Napa to, Pak? Kowe kepengin ora rasa? Terus nyambung. Kowe nek ndelok ngono kuwi kowe mbayangke biyen dek enom ora rasa? Mbayangke ya. Ya bahagia ngono kuwi apa ora? Ora ya. Padha aku. Ha iya. Pripun, Om? Pripun? Aku mbiyen rabi ki mergo ditangkep Hansip kok. Ya. Arep bahagia piye kok. Nah ya ora apa-apa pancen Iki kan apa niki, Om? Kan apa? Sulapan. Oh. Kon nembang, kon bawa Nyidam Sari. Pamundutannya dari ibunya tadi. Ibu Retno. Sudah disawer loh Mas. Ibu Retno Parisi. Nek bawa dereng saged. Ya nek urung iso salto. Salto merono apa? Mengko bar limbuhan tenang wae, bar limbuhan kuwi engko mrene. Enak banget itu. Ha iya aja kemrungsung santai. Santai aku wong santai kok. Ha iya. Ya nek upama urung iso nyeroyo Mas sapa? Mas Roni sapa jenenge? Mas Brian apa Mas apa? Apa njaluk catatan Mas Brian? Apa Lintang kuwi ya nak ya? Sing bawa ya. Manggaken mawon. Ya, sing bawa Lintang ku sing nalikane ngono kowe. Nyidam Sari apa to? Nyidam Sari ndawah statue. Ketoke. Ndawah. Pondok Om,
kok statue mawon Ha jenengan. iya. Apik lagune sakjane. Wis arep tak garap. Tak garap dhewe aku. Gayamu belum kowe ora ngerti aku nek garap lagu. Anak mengke suwane lewat. Iya. Status itu tak garap selendro, patete menyuruh. Iya. Main-main. Ayo Tang. Nggih. Monggo, Mbak. Mbok kok Mbak to nyeluk mbok Dik, Dik. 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 Lah lah iya to, tapi Keterucut, ngoten niku lek teng WA benten malih lho Pak Dalang. Dik lintangi nyeluk aku wis lho. Nah. Iya, Dik. Lho berarti kan kuwi wis sinyal-sinyal menuju. Oh, Aku iso ra penak ya ngono kuwi. Iya. Ini ya ora apa-apa le. Iya, tak pengestoni. Iya. Wah, gedhek cengelmu ora. Kuwi kok aja tok sebar-sebarke ya. Oh iya. Aja. Oh, kowe macem-macem ora. Mboten, Ding. Ya. Ya Tang, kowe Enggak. aja ngrungokke cangkeme dolop-dolop. Biasa dereng suntik. Wah, dereng sontek. Wong sontek. Terna sontek ya, Mas. Ayo, kuwi ki wong lara nek megah suntik ngono kae lho. Iya. Ayo Tang, anggere gak bawa ngono kowe do meneng. Dawa ngebagas. Iya sinyal. Iya. Wong bagus, madhep rene. Oh iya, tak madhep kono aku. Bapak janing ati. Padha zaman aku biyen ketemu pertama kali karo Bu. Pripun? Kepanggih kalih sinten? Ayo karo ibu negara. Kaya ngene wong nandang asmara. Ayo. Menawa sik to, Pak. Ayo. Ket mau ki ora iso meneng lho, Mas. Om Iya. Gatot ki piye? Kuwi mulane mau takon mapane nggon cedak son ra gelem. Lah teng apa? Takon goleke kabel mlicet disetrum. Iki wis aja tok gagas, iki soalé wis dol. Cara dene sekrup iki wis dol. Ah iya. Apa tak wakku dewi Ya ditanggapi nek ngono kuwi lintang ditanggapi apa tenan Cahayu. Apa tenan cah iki? Nah, inggih Kang Mas Nah, ngono lho. saestu kula tresna kaliyan Oh. panjenengan. Iya. kok ming tok kuwi. Lah. Urung ya terus. Terus ya. Aku diajar. Do dewa Walas sono mring mami. Wah, iso enak. Ah, ya iso to ya. Ya, ayo Mas Gading. Kula. Nah, ayo Ya. apa Gatot. Gatot yang ambekan Bliru kok kono mbang. Ayo Besok- Mas Gading. Ayo Mas Gading kuwi lho. Iya. Ayo Aja Mas ngerti aku. Gading. Kita ke mana ya? Kita nanti Melaku-melaku jalan-jalan rono. ya Mas. Iya. Yo. Nyandi ayo medon ya Asal Mas. Pun nggih, Om. Su. Mah do nanti gue ki. Piye to? Kita asal jangan ke Parangkusumo. Iya.
Kowe iki malah ngajari lho neng Parangkusumo ki nenepi golek wangsit. Oh Wah. kaya Heeh, aku mbiyen ya sok rono anu Wah. golek wangsit. besok aku dijaki. Heh? Besok dijaki. Oh, sesuk kowe ngerti dhewe ora usah karo aku rak menyang dhewe. Nah nono besok kapan? Iya. Besok kapan? Katakan. Katakan. Ya. Jejer matur Terus ke rene, Mas, terus ke Mas. Terus ke Oh, iya, Mas. iya. Mas neh. Terus ke Dik. Oh. Nah, Jejer lan wong bagus. Itu diteri. Napa Mas? Enak. Ya Allah. Bintang tamu ini tambah. Moga mriki Mas wajah. iya. Pun mboten sarepot-repot. Jan. Bintang tamune munggah langsung anu apa jenenge? Anu kuwi pelarut-larutan penyegar cap Nggih. badak orang Larutan hati-hati. penyegar badak. Ayo kowe nek ora ngombe ngombe ra hati-hati kok malang neng telak malah. Nyantol nggih, Pak. Yuk. Umpama nonah kuda Umpamakno nah kuda tanpa prau sasat tara ing papatri. Dintake Ding. Nyidam sari. Ayo bareng Mas. Ya Yuk. bareng. Bareng. Nyidam sari as Angel nek bareng iki. Angel nek bareng. Ayo ming kulino kowe. Biasane iki aku meneng bae. Ayo. Sesuk nek kaya ngono kuwi tekon Om. Oh iya. Tak ajari. Tekon. Ayo. Kowe bangsa sing ngono-ngono kuwi takono karo. Iya. langsung nggih Om niki. Langsung ayo. Nggih. Yuk. Apa masih Minggo ra rating. Nyidam sari kok arep minggo ora rating. Lah niku mau meh nyerempet ngoten Nah lho. iya, untung kowe ken sopire sadar. Ha iya. Nyidam sari arep dadi yen ning tawang. Iya. Nalika nirai atiku aman-aman
serasi ya no. Iya. Oh, iku piye to? Sek iki sugeng dalu Pak Dalang niki Mas Patah Nobar niki tidak bisa merapat. Oh ya. Salam budaya. Ugi salam kagem Mbak Lintang dari Wonosari. Nggih, siap. Terima Nyuwun kasih. gending kutut manggung dari penggemar Pak Catur Kuncoro. Nggih, kutut manggung. Kok goro-goro nggih. Ya dipacut kena. Nano. Nalika dirai dalam atiku lama-lama sirawa bagus nganti mati arah takalali lagae lintange mlaku. Pun Om. Nggih, pemandutan saking Mbah Miko Semin Gunung Kidul sampun dipun. Panggil ugi wonten pamundutan malih Om. Ayo sing lumantar via Wah, kuwi. Dari- kowe ya. Nggih, dari Danar Mandiri Sleman minta lagu Mogo Nyawiji Mbak Lintang duet dengan Mas Gading. Iya. Sudah disawer Om, Weh. 300.000. Wah, lumayan. Nggih, terima kasih. Iya. Dari Mas Dinar. Mas nopo Mbak niki nggih? Mas apa? Mas nopo Mbak? Nggih. Iya. Apa lagune? Mogo Nyawiji. Oh iya. Muga nyawiji. Nggih. Nah, niku muga nyawiji ning pripun? Ayo. Kanca-kanca. Pripun? Kanca-kanca niki. Iya. Wah, lek ra ngono ya dhewe nyanyi dhewe no, Mas. Lho, Iya no. kepiye? Nyanyi dhewe kepiye? Nyanyi dhewe. Ya nyanyi ki aja dhewe. Aja dhewe. Lah pripun? Nyanyi ki nek nek ngejak kanca ora gayeng ngono. Iya. Engko sing ngilingi sapa engko nek ora ngejak kanca. Sing bayari sapa mongkon? Kok yo sing ngilingi sapa ora. Ayo lek kae sing ngedrop ajarane bosok. Ora apa-apa ya kaya ngono kuwi. Pripun iki, Om? Ayo apa nek apa gimana muga nyawiji. Nggih. Kanca-kanca durung latihan. Ayo Nggih. dijoli, dijoli. Dijoli. Lajenge napa? Ayo dijoli sing kira-kira lagu niki sesuai temanya Apa? dengan muga nyawi apa jenenge nyawiji. Nyawiji. Iya, nyawiji kok ya wong ya lambeku ki sok embuh karang. Panjenengan mengke kula kandhane ayah lho, Om. Sapa? Ayah. Ayah sapa? Ayah kula no. Ayahmu sing endi? Lah niku ingkang ngripta ayah. Oh, mau sing salaman karo aku mau. Oh nggih no, nggih. Derek titip. Oh nggih. aku. Derek titip. Pinten dinten Pak aku ya ngono. Derek titip lintang. Aja gelem nek nek. Lah napa, Mas? Aja gelem. Ora aku ya wis ora. Ya Aku wis sapa melu sampean ya? Ayo. ommu ki wis Ngopo ngono kuwi ngopo, Om? Napa ta, Om? Ngono kuwi ngopo, Om? ya aku wis manembah ora macem. Ha iya, wis ora werna-wernamu ki wis. Kowe nek nang omah ngono aku saiki wis ngono. Pecis sarjadah, Heeh. tasbih. Lho ngopo? Wah. Lah kok ngoten? Ayo aku sok. Nggih napa? Ayo ora mesti. Oh. Ayo dienggo sembayang kok ya. Oh. Kowe lagi. Iya. Ya sok nggo genduren sok tahlilan. Lah iya. Nggih. Ora ya. Apa dijeli apa nak? Kadung tresno. Nah, kuwi ya. Nggih. Apik tenan kuwi. Nah, Aduh. Kadung tresno ya, Iya, Mas. tresna. Iki ceritane kan aku kadung tresno karo Oh, oh. sampean. Nah. Sampean Ora aku ki- saiki tak tekon tang lintang karo kowe. Pripun? Dik. Iki sekarang itu kan zamannya zaman konten gitu Iya. kan. Iki mumpung disaksikan, disekseni karo warga masyarakat Pucung. Nggih. Aslinya itu hubungan kalian tuh sekedar konten atau tenan? Wah, Nah, piye iki, Mas? Loh. nah iki Wah, iki kok ditanyaan. remehke iki piye, Tekon. Mas? Wah. Wah, jane iki- Remehake. Kok orang ngremehake iki aku mau untuk pesanan saka warga. Oh. Niku asline konten apa saestu to Pak Dal? Ya mengke kula takokke. Oh. Nah. Asline piye, Mas? Piye? Piye? Iya. Lah, Ngomongi wae, wah.
Belum tahu Iya. Aslinya nggih ngoten niku. Nek iki mesti ngapusi nek karo aku. Kowe bae. Kula mboten, kula Rotok jujur rene. niki, Pak. Hah? Konten. Apa tenan? Saestu. Tenan tot. Saestu tapi Mas Gading sing mboten saestu. Saestu. Ya masa. Loh kok aku? Oh, Pak Gatot Iya, nek saestu nyuwun pangestu karo Gusti Yuda. Injih, nyuwun tambahipun pangestu Nyuwun pangestu, nggih Gusti. Gusti Yuda. Nyuwun pangestu, Gading nyuwun pangestu Gusti Yuda. Wis. Ayo, mutus sesuk. Alah titip aku no. Sesuk tak terke sowan Gusti Oh, Yuda ben diajari cara-carane. cara-cara opone? Cara-cara nopo? Kowe iki ngono dadak tekon kok ya. Wis kudu jelas. Ayo kowe ben sing rinci. Gusti dhewe sing ngendika. Oh, nggih. Cara-cara mencintai satu sama lain. Nah, cara-cara saling menyayangi, saling mengerti. Wah, ayantil kowe ngomong. Saling mengerti ngono kuwi. Ya paling ora kaya iya. Ya, apa ki mau kadung tresno? Kadung tresno. Nananino. Buka celang nggih nika. Heeh, bar iki terus fragmen. Nah, iki mau soalnya pamundutan saka panitia fragmen. Roro Jonggrang karo Bandung Lautan Api. Ah, nggih. Ya. Ya. Lamat wes katon tejane yen mbok berangkat ana banjarang aduh wiragane sinawangetan ambosani Samot wimbo patut nyoto cekwi komrati aduh lestariyo ati lopeksa sareko Nantian babasane kelingan kodong sak lambar kang mas kaya bos koncetan rasa asam-asam mingatiku Sing rebab eksis. eksis semangat sing rebab semangat Ya, semangat, Bang Bang. Jahar niku wau. Semangat urane akeh dhewe. kene balekke satuse Ah, Lho kowe jaluk dhek to iki. Kowe? Wo pancen. nyaut Ya ora apa-apa. Ngono kuwi idep-idep kowe dum-dum karo fakir miskin. Iya. Karo kaum karo fakir miskol. Iya. Lalo. pacane sarwa asri jeroban tenaku tansah kewareman wassamayang tanelilasi
Dodok, dodok. Duh. Nuwun para miyarsa. Dalu menika pasugatan ketoprak Mataram disungsum saking PT Gelap Sayuta. Dalu menika badhe ngaturaken cariyos Roro Jonggrang Bandung Bondowoso. Dene ingin nindakaken Roro Jonggrang kanindakaken dening Ni Mas Ayu Lintang Kayu. Dene Bandung Lautan Asmara tindakaken dening Ki Gading Pawukir. Semoga sugeng midhangetaken. Tok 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 tok. Oh, saiki to. Sok Rebo. Oh. Saiki no, Mas. Iya. Ya, kok capek kowe seneng karo Jonggrang. Jonggrang ayu banget soalnya. Iki bar bedah negara mboten? Kayak ngene lho, Eh? Mas. Bar bedah negara mboten? Dedel apa piye kok bedah? Hah? Sing Bedahan kula bedah napa, Om? ora aku sing bedah negara ngendi? Ha manut. Iki sesuk ya koclok cah iki. Ya wis sakarepmu lah waton atimu seneng wae lah. Yo. Salahku. Ya ya. Ya negarane bedah. Terus kowe nganu bar bedah negara to kowe? Ketoke. Iya. Terus kowe weruh si ana Cahayu ki mau takoni. Nah, Nah, Bandung ki ya miyayeni Oh, bakah kok ngundang Jonggrang kok. Iya. ro biasane nang omah ya meng ngono kuwi. Oh iya ta, ngono. Nih, ning ngono kuwi ya. Nih njuk nih, ning ngono kuwi. Iya. Ya. Dalah. Takoni jenenge sapa? Apa wis ngerti? Wis kenal urung? Iki sapa iki? Nah, Pripun Kang Mas? Kowe iki sapa? Loh, Ora lah aku ki durung tepung karo kowe. lha piye to Kang Mas? Lho. Iki wis kenal apa urung citane? Durung. Durung Wis, toh? Wis. sampean ki musuhku. Oh, kowe iki wis ngerti jenenge nek urung tau weruh wonge. Nah, Oh, iya. Ceritane. Piye? Jonggrang. Apa Bandung? Rokokmu apa? Sing tenan, Mas. Oh ya. Ya, tenan. Jonggrang ki ora udut. Ora udah to. Wong Jonggrang cantike kaya ngene iki lho Oh, piye iya. to kok ngerokok. Jonggrang ki nge-vape. Malah nge-vape ora. Ayo, Jonggrang.